Jadi ini pengen tak tegeng pirang-pirang kolam ngono. Yo cilik-cilik. Kolam ngene iki ora apa-apa penting kan panen. Iwake ora, ora enak sing masuk angin padahal dino dolanan banyu iki ora masuk angin lho. Kan sehat tuh kuwi jenenge. Tak diternak ketemu maneh iki ning ternak lele. Ini sik kelingan lho, ternak lele kocluk iki. Yo ning kene iki kocluk tapi iwake gede-gede, cepet gede. Lah iki carane ngresi iwak lele ngresi kolam ya, kolam ember iwak lele neng ngen parit ngene iki. Nah iki paling gampang. Iki kok gak gampang piye? Iki kan ini kan bolong-bolong iki. Lah iki bolong-bolong, misale bolong nek iki kira bolong iki. Misale iki bolong-bolong. Lah engko diciduki ngono ae. Banyune ganti dhewe, lah kan dicelup iki. Ngono aja nek. Lah ngapa kok ditutup ngene iki? Iki ceritane gono jo mabur. Lek mabur ilang iwak ya, ora sido panen. Nah iki ngene ya. Nah, nek nang omah kok nek parit digawe ngene iki. Iki metu iwak e oke. Loh. Lah kok didelekene ora langsung dibuang. Disimpen banyune. Apa? Apa Pak De? Yo ki anu. Iki kok nyiremi nyiram tanduran. Arep ngerti tanduran sing disiram nganggo banyu bekas lele ora? Hus. Anu iki lho. Lomboke cabene kuwi. Lah iso dawa-dawa iki. Bibit yo bibit. Ora bibit unggul lah. Bibit yo sisa cabe ning kulkas niku wis ora apik ngono kuwi ditandur. Lah. Wow, jenrek-rek kok tak duwi ya, tak ro ya. Disiram nganggo ngene iki ya pupuk ora tanpa kimia asli ya sembarang nganggo. Orang nganggo pupuk-pupukan kimia. Disiram nganggo ngene iki wis mengandung pupuk dhewe. Telek lele iki. Nek kan nek ora gresiki telek lele kan nganggo amoniak. Mengandung amoniak. Iki meskipun ora dipakani nganggo pelet, tetep teleke ya ora apik. Nek injarno. Dadi terus ngene iki. Supayane men iwake aja anu lah. Iwake aja mambu. Mambu telek dhewe. Mambu telek dhewe lele ya mumet. Ya celok sampean. Mambu telek dhewe bendina. Lah ra mumet. Lele ya ngono lho. Lele ya makhluk hidup ya perlu kebersihan ya kan. Nah iki ngene kan. Apa? Kaya tok ae tak dudu ya. Lho. Nah. Kuwi lho lele-lele. Banyune ngetok kok pinggir-pinggir ngono kuwi. Ya ta? Lho, lele-lele saya gede. Bendine saya gede. Iki enak iki lele niku ora pakani ngono kok. Wingi gak wis ndelok ta video sing sik dhewe, iki video ping kepindho iki. Ini sik dhewe kan lek kumakani. So rencanaku iki sing kene-kene iki tak gawe meneh. Iki kan ceritane kan anu to jenenge percobaan lho. Lah kok tak gawe percobaan kok apik to iwake kok sehat-sehat ngono lho. Jadi ini pengen tak tegehi pirang-pirang kolam ngono. Yo cilik-cilik. Kolam ngene iki ora apa-apa penting kan panen. Iwake ora, ora enak sing masuk angin padahal dino dolanan banyu iki ora masuk angin lho. Kan sehat to kuwi jenenge. Sing siji iki ya diresiki juga lah ya. Ya ditutup nek ora ditutup ngene iki wae do mabur rek. Lho. Iki ya gampang. Sekarek dilonge banyune ora apa-apa. Sing penting aja terang dina pisan ya terserah nek. Sempat pendak sore ngene iki diresiki. Orang ganti, orang nganggo biaya lah. Orang nganggo biaya listrik, orang nganggo apa wong banyu niki banyu alami kok, orang nganggo apa sanyo ora, yang penting dilongi kira-kira separuh ya wis api ora gak ngurus ora apa-apa. Nah ngene kok coba dhewe deh iki coba. Iki kan terisi sik meneh ngono. Iki ben selek iki delok anu ya, delok
tanduran sing disiram nganggo lele ya. Iki lho. Iki lombok iki, Cek. Iki lombok iki pirang bulan ya. Iki sayuran iki ku, apa jenenge bayem. Tak encepne ngono ya urip. Iki apa iki? Oh. Lho. Iki lombok iki lho, Jen. Akeh lho. Iki bibit iku ora bibit unggul. Apa niku tunasi iki akeh ku. Iki miring tak jarno ae. Lha kok malah metu tunasi pirang-pirang ning kene iki ta. Ya mak tak sirami banyu ini. Banyu lele ngene iki nek apa rodok ora rodok kering lemahe. Ya go tak siram kuwi. Nah, lha iki mulai kekisi meneh, otomatis ngisi jadi dek ya ta. Ora usah ndadak payah-payah nganggo selang. Nah, iki ngisore kan bolong iki. Ngisore bolong. Jadi anu dek. Ngisi dhewe. Ditutup meneh. Lah nek ditutup engko kira-kira setengah jam kok dipakani. Nek ngene iki langsung dipakani dek jek stres. Stres lah doyan mangan aja sampe nek stres. Tapi nek sampe nek stres malah mangane oke ya. Iya nek lele ora nek stres. Bareng ini jek rada stres deh. Biasanya enggak langsung gelem mangan deh. Cerita-cerita sik karo kancane ngono kan. Nang ngono rada tenang baru doyan mangan. Nah, engko cerek-cerek makanan. Terus ya di anu jolali to di subscribe ngono dikek like ngono ben semangat lek nggae konten niku konten sing liya meneh ya yo ora apa-apa sampean njaluk ternak apa misale aku hobi ternak iki ternak lele engko dimulai sing saka cilik lah ya diitung piro jumlahe gedene piro ngono tanpa biaya yo biaya gituku anu lah paling tuku bibit ya tuku bibit 5000 untuk pirang-pirang lho rek. Nah, ya sing ngene ya. Aja lali di subscribe. Matur suwun. Assalamualaikum.